Yekata Sang Pinarwasa kumregut magut ing ayuda togok nun meh aku arep tabrakan karo Sadya iki kok sebabe napa kono le mlayu banter aku le mlaku sak kepenake tak sawang sedhela iki mau tak niki ketok serem to ning ban tak tamat-tamat iki kok saya bagus rak tenan apa meneh urus anakane akeh urus kuwi wis ngalem bagus takonane ya gono kowe kok nesu kowe ora nesu Raden nyuwun prisa ngendi pinangkamu sapa jenengmu Raden panjenengan badhe mundhut prisa kalian kula Raden Ayu mati aku apa ora laku takon ngoko deg sura kok Dewi Wangsulan bahasane apik banget kok lha mulai sampean cok gelem ngrungokke kanca tani ben iso basa apik semenengane kok ngayal wanita niku nggone piyai sing sopan duwe unggah-ungguh sopan santun yen guneman kudu andhap asor takon niku ya kudu nganggo tata krama pundi pinangka sinten sinambat wangi niku tembung rada kasar meneh nderek nepangaken nami kula niki griya kula ngrika nek ngriku mangke tata krama sampean basa terus yen kono ditata kramen kok ora basa wanita karo priya padha sejajar kono dibasani kok ora basa aku ya ora basa